Yuh. Tambah tuh. Apa iki? Gawe kok ngene tok. Kadang sambat. Ngene lho mbako. Oh, sembo. Aku ngene iki, Mak. Lho kok nate sambat ekonomi masalah virus ya? Iya. Masalah virus, Mak, ngene, Mak. Gara-gara virus rokokan mbako tadi. mbako. Ayo, lah ngene iki malah keterak PSBB bareng piye? Iya itu, Mak. PSBB ya ngene iku. Ayo. Penggawean sepi, bojo bengak-bengok. Celeh nan. Keras. Oh. Dan keras nan wis. Ini sik ngarit, sik lapo, Biyen awak tenan. Zamanku biyen kerja nek kantoran. Lek saiki nang kebon lho, Mak. Ya apa maneh? ndak ro. Bisa apa ngomong? Benar. Hancur. Ngono iku, yo, sepeda ya robo barang. Ndak kuat aku, Mak. Sembuh pokoknya. Nih. Modal ngarit, aku wani mencintaimu, Dik. Ini gak laku, Dik. Ayo, balik. Nah. Aku balik. Hah? Balik nggak kata-kata. Allah. Tak wita pisan. Modal ngarit, aku wani mencintaimu. Oke. Lah iya, Mak, ngene iki lho. Lah. Nang kebon entuke jamur. Iki kok digodhog dieseng-eseng. Enak. Ndak mampu, Mak. Ngene iki wis ngingoni anak bojo. Sing ndek omah sik urung ngerti, Aku dhewe ndak mampu, Mak. Doh, sembuh ah.